Kali ini wawancara nak jawab ini. Dan jenengan mesti pundi? Kula teng Tati Laat. Oh, jenengan. Mboten ngene iki kana wae rodi ati suara. Dari ngono rodi pas kula riyen mendhet 2007. Oh. Jane pengen rodi kula ning jane. Nggih. Nek kula mung mendhet potong tok. Mboten ngene makeup mboten. Mboten. Namung mung hobi kok, Mbak. Ha nggih. Tambah sampingan mana? Ini nanti kita syuting salonnya. Nggih. Teng. Nek gerabak barang nggih? Gerabak nanti ning Aulia. Oh, Aulia. Paling bikak ya Mbak ini nanti teng dure. Teng. Kacau nih kok nggih. Nggih pun nanti aja muri kok nggih mesek daftar-daftar niku. Mari kita angkat sedikit mari. Sekedap malah ini. Sekedap ni. Panggil buatan kali ibu eh. Sinten ni. Ibu. Kali ngatek pun buatan orang.